Tempe kaya nek? Betul banget. Kaya tempe ya karepku. Gimana kaya alah jale. Bebek ngomong kembung weteng weteng ora. Heh? Aku marah buka tuh kaya gubes karo kemarin. Iya. Gagak lor. Tidak jeruk anget. Iki anu ya. Podo-podo. Iki soalnya nagih. Jeruk anget ya. Nagih lho, podo-podo youtuber iki ya jarang mergunain talent jadi talentku ngene nagih. Kowe udah bayaran YouTube ayo mangan. Mangan. Aku tekono mangan ngono ya. Kan iki tak jak lur ngesakno ya. Aku nak ambek dek iki ya piye yong. Podo-podo anu ngertine anu aku jek cilik sakle ngerti iki melas. Asu aduh. Nah sini, ikhnya sini dia yang bayaran paling ngerokok itu dengerin sadar. Orang, wah itu masih sewa orang enak kok. Lainnya kondi ya, oleh rokok dengerin. Sama juga harus lagi. Kayaknya nopi kan dari. Nak sama? Nopi ini belum tau. Nah, wadah lo orang bayaran. Tapi si Pajeki. Weh, ini. Aku ramah Pajeki omong yang ngelungi. Weh, mas kret, ini rokoknya aneh. Jajan kok tak takon ada tenan tapi kayak rokok gue orang takon ada orang jaluk aku tikei oh tikei ya tikei jadi gak tak takon tapi anu yang kayak rokok kok ada tapi ini bar nyapa wah ikis bahaya apa gara-gara gak ada gedang ya gedang suan gak ngerti ya baru ngelok kontenku kenapa? Di bengi kita gedam sama keluarga mbak gedam sama keluarga wes tak delok kontenmu ya belusuan teko pawon cukup piring belang gitu gak ada jamu gitu kutuk malahan kutuk tenan? Kutuk dan belutang kok gak lo tau kutuk kok lah merauk banget nyata gara-gara kue bar kue dek bikin lo barang rep dek kapan? Dek mang metututnya dek kapannya apa? Iki mang melak aku mang terus tak jak balik mang lo kan metututnya lah ini ya wih urang aku nek wih urusannya malah wadiku ini kok masalah kue bar rono barang ya kata yang nek mu jampi-jampi siapa jenis lotong kowe kebanteran, aja banter-banter. Digaes lo ben gak mencucu, tuh lambine delon ya, mencucu koyo godir kae. Nek anu diplurut endi. Nanti dhewe ta lotong lambine ngono ya. Kowe ke delon nang videoku ngerti to, Kak? Sing dia aku rung delok. Nang videoku delon pas wis teko nggone nggon posisi kang keteko. Oh, langsung balik ngono to. Gak pas posisi nang nggone warung satene, tak takon. Kok gondrok sing kuwi aku. Wis teko nang warung satene iki nomo semesu dik tak takoni. Lha kuwi tapi dhewe kok kena sorenya aku ngono. Apa ternyata wi ketoke kena mbok dukun wi lho, Lep. Gak, kuwi gampang nek ngatasi. Nggih. Yeah. Lambene ketok mencucu ngene to. Kuwi ndanggo kuciran rambut. Terus? Ya ngerak wedi wisan. Bali, wedine te kucir mergo lambene. Ketok, ketok, ketok. Tong wisane kemlinthi tong saiki tong. Lah ning ngerosting kowe tong. Cae tong. Lho, ora nek nesu wis cuk. Dukun kuwi kok kanu kono lado. Wis. Kok kali galeh kono. Kunir wis sak kepel tak dilihat di lawang gak ana seru. Dah gila. Kutuk kabeh ya Pak. Seneng aku. Wis guys, mulai koyo Hartong we. Sombong mulai sendil langit ya. Hartong. Hartong. Sombong mulai sendil langit itu ae. Rasa bebas red dari otong percuma kekenaan DE. Nek rene tak uncal ulung. Kok nek rene engko nyanyi Garuda Pancasila ne. Iya tak hukum no rene. Lagu-lagu nasional. Rene gak menebus dosa ya tak hukum. Jelas. Pokoke kok apa nek ben sampe 40 mak tinah kok ngerti-ngerti udhuture ne krungu di CCTV mlebu ning gone kae Ki Ambang Residen. Langsung digeruduk. Ya to kan biasanya sarungan. Sarungan. Buntel sarunge dijunjung kae nang telon. Sarung kuwi templungi tawon sak kotake penak kan. Aja engko menyakiti hari otong to gak sah. Enggak. Gwendong kayak nantelon kono pas wayar rame kon ngomadek kon nyanyiin lagu-lagu nasional sampe bunga-bunga iya toh ya iya soalnya nek dhek arep gawe stand up komedi ya tong jelas manggah gak mungkin lucu gak mungkin lucu adiwi iki selera humore adiwi di atas rata-rata lu arti tanggep cacau deh ben kan stand up neng anu kantor desa dek mang malah di neng gone kontennya gilang-gilangan melu-melu toh nah. Gilang barang kaya nyapo melu-melu gawe gawe judul-judul wi lho youtuber kenong rejo nyapo kok melok gawe kenong rejo apa kira-kira job stand upmu sepi ya Mas Gilang. Nek engke nang gone kontene videone sampean ketok ya sampean enek swara labet mbok ya didol labete nek terah kepepet tapi sik sorry ya Mas Gilang ya nek ketoke anu ya labet ya regane ora gak murah kulaane nek di daerah kene 15.000 Mas anakan labet mean dadi ya apa butuh no 150 yo kakean lah 10. Kuwi ki cuman yo. 10 anu ya, 10 labet ya, 150 ya. Nah 150 kelas nggo mangan nang Malang
Tolong dino dadal. Rong dino dadal. Gak teko. Nah, aku mas, jajal ganti kegiatan iya ya. Kan ngene lho sing lumintu. Sing lumintu apa, Ret? Kan ternak klabang, kalau jengking kula weling lumintu. Lumintu ya. Lumintu. Oh iya wes, wis salah sarane mas Gilange. Kok anu mang gilangane sepi job terus kok judulnya sampean nyangkut-nyangkut enek neh. Kenongerjo neh ketoke kok kita kok hariaman tuh tinggu anu kok circle Kenongerjo nyapa tuh nek gelmi ngengkut Kenongerjo nek gak popo cukup gawe aku di pihak Haryoto ngene wis paham jawab sawi ora usah dikei nek enek kata-kata Kenongerjo wis lah kita piye no kita dulu kok tak delok-delok nyapa tuh ada apa dengan Kenongerjo kok sampean melok-melok kuwi lho ngono lho. Jadi saranku nek memang jobe sepi YouTube yo gak patek rame sing delok yo sithik ya toh mending sampean ternak apa red? Kelabang, pulau weling. Nah, wih panji orang wani, jejas gudul orang wani terlalu ya, lumintu. Tak kayak ini. Wih viewer masih dor. Kayak solusi ya, be. Kayak solusi koret. Jadi sampean ini koret itu termasuk sang petualang juga. Jadi sampean kon ternak kelabang, pulau weling, kalau jengking. Mungkin iso dibok dol yang gone pasar splendid mas. Sampai aja lah masalah sendiri. Yo aku yakin nubiur yang dor. Saya dibahas lah. Percuma red punya dibahas malah aku lebur circle ke Kenongerjo nih malah aku viewin akeh red. Iya. Sebenarnya rasa gak tak Kenongerjo ini aku kan malah keseneng DE kono. Wes Ben hari otom ya Ben bare. Dia saya kini bahas apa kono. Di golei bolo nih gusi jari arpan. Orang pansos red cuma judulnya nih jenengin nopian. Orang pansos hari otom orang pansos ngomong. Dia artis terkenal kok. Hari otongnya komedian terkenal. Jadi dia iki wong kawak tapi ya sayang ya wingkel lo. Dia memang nah ngomong lihatlah di portofolioku. Saya pernah ikut jadi artis film layar lebar. Mas yo bayarane nasi kotak lo, Red. Layar lebar layar tancep jaman biyen iki opo? Yo, sing delok kutik to. Cara nek filme blooming dia tetep anggah jadi artis kok. Ora kaya ngono kuwi. Montore juga, mobilnya juga mungkin kaya ngono to, ya ngerti dhewe to we. Nang kene kudu dituku cacah harjane arep dienggo ngangkut rencek jare. Nek dhewe mau dadi artis ya ngono, umpama dhewe iki stand up rojok banter ya, jope ya akeh, ngono lho. Tak kon rojok bertahan soalnya engko nek wis karepku nek wis kepepet-pepeting ganti dhuwit pol-pole kan ku mau rene njaluk sanggose. Ya. Mesti. Terus tolong beri saya pekerjaan, Pak. Tolong jadikan saya sopirmu, Pak. Ngene wae kan ngono kok. Wis ben. Tolong. Aku kasih job dong. Mangkane iki semangkane adewe termasuk rodok sangar. Ngejak dhe'e. Apa ki jenenge? Ngejak dhe'e anu lho. Arep nanggap dhe'e stand up. Bayar 500.000 kan jam sangar tadi. Lha kuwi. Tapi serasa mangane wis serasa dibahas wong loro iki, malah kesenengan, viewe akeh. Viewe akeh, dhek ndang monet. Ngono. Terus monet iki. Lah yo mangane sempet ndang monet, ngono wis. Jam tayang wis monet. Mangane dibahas nang sing kewingke. Pi rokokmu iki dongaran rokok lek iki muangan lur, ya to. Wis alhamdulillah ngene iki aku iso sithik-sithik ngono nek ketemu kanca-kanca liyane yo masih rokok sadah rong adah yo gantian lah digilir. Ngono. Yang penting pada gujupe. Pada tutup apa? Tutup ya, Pak. Apa dah yang tutup ulat dibuka atau tutup? Warung ini lo takkan tutup. Nah, warungnya kok tutup. Cep. Berarti dia bengi. Terus buat jampi-jampi ya, kono ya. Ternyata ini lor. Korek ini kayak orang rokok, ternyata kayak nopi ya. Sekelasnya Andi Nur Prabowo ya ora pernah lho dikai rokok ambek nopi red. DKI apa ini? Heh? DKI. Apa ya? Aku beti DKI. Kalau Jatpong. Jatpong ya DKI? Wah, ini rokok kondi ya sampurna ya. Iklan apa ya? Anda nih, dukunku mandi ya. Oh, ya. Besur ya, ngono ae. Kita terus menaik kemangan ngesakno lho. Jadi tolong dino ramangan. Sebenarnya terima kasih yang sudah menonton vlog dari Gian Kucing di malam hari ini. Yo sekali tempo nyenengno iki. Biasane mangane jadi
kecel deh pengen bebek ya kita turuti. Moga-moga senang hati ini. Ono lur ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton vlog dari Dan Kucing. Jangan lupa untuk subscribe, like, comment, and share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.